Bu, ayo kita. Wah, itu bunyi. Bu, ayo kita. Ya Pak. Iki Pak teh. Ya, mata gue. Pak, Bu. Kulo badhe pamit rumiyin. Arab nanti tau dong, minggu-minggu kok. Lu nggak nih? Ini kok Pak, kulo badhe damel tugas kali kanca-kanca. Nah, menika kulo badhe nyuwun sangu. Oh alah, ya nek. Nyuwun sangu karo ibumu iki. Cendok. Lah lihat ngarep nanti tau dong, minggu-minggu ini. Wonten ing gedung pring, Pak. Oh ya, ya hati-hati ya. Cendok sangune. Nggih, Bu, matur nuwun. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati lo ya. Nggih, Bu. Bali aja sore-sore. Salate ra lali lho. Piye to, Pak? Jenengan ki kok sik nyangoni malah ibu. Mbok yo ndang pados pandamelan. Kae lho, tabungane garis sithik. Lah yo piye Bu? Kahanane kaya ngene malah di PHK barang arep golek kerja rono rene yo angel. Ya wis, Pak. Muga-muga lamaran sik saiki ketampa. Halo. Piye? Arep mancing. Kapan? Oh, sesuk. Oh ya. Besok tak kabarine nek meh mangkat rono. Halah, lagi wae dikandani malah arep mancing. Wah, ya iki wayahe Hartingnas. Ngapa to, Bu? Kok ninggalin dhewe iki? Lan jenengan ki arep tindak nendi to, Pak? Ayo mancing to, Bu. Kok bendino gaweane mancing terus. Lah ngapa to, Bu? Dek? Wong yo selo kok. Iyalah, diandani kok yo ngeyel. Mau mancing terus wae, asal kondur sisa. Lah ya wong lanang. Yang penting yo mancing. Wonten menapa to, Pak? Kok ibu kadose duka? Takonono wae ibumu kae, lak yo bendinane pergaweane muring-muring. Kae tau tenakan. Pak Narto ki saiki gaweane iki mancing wae bar di PHK. Nek wis di PHK suwe to yo anak bojone mek dinae pangan opo. Lah ya aku ki mesake karo Bu Narti. Lah kuwi ki mesti gaweane tukar padu ngene. Oh, ayo. Tutik kuliah. Bu Narti rumah tangga. Lah ya kuwi ki mesti butuh duit akeh to yo. Heeh. Jan.
Wah, itu mau kancaku mau jare telepon jak mancing kok ora rene. Ayo, wis lah. Ono dhewe. Kayak ngono apa to, Bu? Anjing-anjing kok duko kali bapak. Duh, bapakmu kan lho. Kandhane angel tenan. Bola-bali dikandani, mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Gaweane mau moncang mancing wae. Salah, Bu. Ibu sing sabar kemawon nggih kalau tumindakipun bapak. Ibu ki wis sabar, Nduk. Tapi bapakmu ke lho. Gedeng ibu ki. Wes ndang gak dirampung kelemu. Ulang kuwi ibu arek asasane mburi. Kenia malah aku sing ditukani, Bu. Wah, iki wae do nendi yo. Mau mancing ra oleh-oleh. Janto biat. Wis. Wah, ora oleh-oleh. Kesel lah. Tak bali wae lah. Malah karena apa tuh ini ngeleh lagi. Dok, menit dong. Yo. Bapak kok nunggu konde? Oh, Ibu sama tidak datang mandi. Membetikan. walah, ya wes lah ngeleh aku. Nek ngono tak adusi wae.
Dok, Tuti. Maaf dhisik. Ibu. Nah, Bu, bagian ndi? Ya bapak masak dhewe, mosok mancing ket esok ora oleh apa-apa. Lah piye wong mancing ket esuk ora oleh apa-apa? Dene ora oleh apa-apa. Wis ra duwe pandamelan. Senengane kok mancing terus. Wis pokoknya ibu mau masak ke bapak. Aduh, lha aku kan mangan apa, Bu? Ya ora ngerti, pados dhewe kae nang lemari ana apa. Terus bapak masak dhewe. Walah, ya wis. Wah, ono kuwi. Wah. Alhamdulillah, ono wi. Wah, urip kok ngene ya. Lamar gawean rono rene ditolak. Mumet. Bune. Ana apa to, Pak? Kok bengak-bengok ki? Rene, Bu. Iki lho, alhamdulillah Bapak wis ketompo kerja ning staf administrasi. Alhamdulillah. Ning ngendi kuwi, Pak? Iki lho, Bu, aku ketompo ning PT PBDA Jaya Yogyakarta. Sesuk iki wis iso kerja aku. Muga-muga diparingi lancar anggene nyambut damel, Pak. Amin. Matur nuwun ya, Bu. Dongane selama iki berarti saiki aku wis iso oleh gawean, sesuk wis iso kerja. Nggih, Pak. Wonten menapa ta, Pak, Bu? Iki lho, Nduk, alhamdulillah Bapak wis oleh gawean, sesuk wis iso mangkat kerja. Wah, alhamdulillah, kula nderek bingah. Mugi-mugi Bapak dipun paringi lancar. Amin. Matur nuwun, Nduk. Ya wis, iki wis arep magrib, mlebu omah yo. الله أكبر الله أكبر Iki Pak, jasine aja kembali. Oh iya, matur nuwun, Bu. Ini bakal dibawa tas saya. Wis ya, Bu, tak pamit. Sike mangkat nunggu gawe. Nggih, Pak. Tak nyeloke tutik sik. Oh ya. Tik, tutik. Ibu. Ibu. Loh, Bapak menikah sampai pada tinggal apa, Bu? Heeh, Nduk. Iya, Nduk. Wis, Bapak pamit arep nyambut gawe sik. Nggih, Pak. Atos-atos nggih, Pak. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Nah, iku wis iso kerja. Muga-muga iso nyukupi keluarga. Amin ya Allah. Alhamdulillah.
Krungu ora yo kayak mau Pak Narto ngomong apa? Pak Narto wis oleh gawean yuk. Alhamdulillah, akhirnya Pak Narto ki gaweane ora mancing-mancing bae. Bener yo aku yo melu seneng ben gaweane ora tukar padu karo Bu Narti terus. Seneng ya, melu seneng.